Dolar mok 16.000, 17.000, 18.000, Kediri tidak terpengaruh. Nasi pecel yang harganya 3.000 tetap 3.000. 4 lokomotif lur, gerbong kereta kepala kereta api zaman biyen lur, salah siji tujuan favorit. Padahal ya mau ngono tok, tapi ramene pol-polan, gak bocah gak wong tuwek. Sambal tumpangnya, sambal pecele dicampur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Jalan Erlangga, Kota Kediri dulur-dulur. Yen malam minggu, yes mulai Jumat malam Sabtu, malam minggu piramene popolan lur kendaraan. Jalan iki yen lurus nganan utawa ngetan kuwi arah Stadion Brawijaya, Taman Hutan Jayabaya. Terus ngarep iki perapatan, yen lurus Jalan Hayam Wuruk, kene iki bagian wilayah Kota Kediri kang paling rame lur. Mergo kiri ana Kediri Mall, kanan jalan utawa ngarepe kuwi enek Golden Swalayan. Dadi koyok-koyok dino-dino ki gek enek sepine kendaraan, utamane mobil, sepeda motor. Ditunjang nek ngarep kono jarak kira-kira 100 meter kuwi ana apa jenenge jumplangan sepur utawa pelang kereta api lur. Yen nenek sepur liwat utawa kereta api liwat, bayuh kene iki jan wong ora enek sepur liwat wae wis rame. Dulur-dulur dina iki spesial takjak nonton kaya apa ramene Kota Kediri yen malam minggu lur. Gak peduli dolar mok 16.000, 17.000, 18.000, Kediri tidak terpengaruh. Nasi pecel yang harganya 3.000 tetap 3.000, 4.000 tetap 4.000, 8.000 tetap 8.000, sing 10.000 uga ono. Lan kabeh duwe penggemar dhewe-dhewe lur. Wis beberapa hari iki lur, dolar kan mepet neng 18.000, malah sampai menyentuh 18.000 lebih lur. Tapi kanggo Kota Kediri khususnya iki gak ono pengaruh apa-apa lur. Denyut masyarakat tetap pesat, bakul-bakul tetap urip, terus wong golek hiburan ya tetap rame lur. Lewat video iki dulur-dulur bakal takjak nonton Kota Kediri yen wayah wengi lur. Lah ngarep kuwi lur dalan sepur sing sering gawe macet lalu lintas. Untunge warga Kediri dalam hal lalu lintas kuwi cukup tertib lur, jadi tidak masalah. Sanajano macet ya ditanggung bareng-bareng. Ngarep perapatan Jalan Doho lur, yen lurus arah Jalan Brawijaya, terus jembatan Brawijaya, yen nganan Jalan Basuki Rahmat ana gedung Balai Kota. Ki dulur-dulur takjak menggo neng Jalan Doho lur, ngiri. Jalan Doho ki koyok-koyok dalane wis gak iso diperlebar lur. Dadi yo yen wayahe rame ngono kae yo wis kudu sabar. Untunge saiki ora nemen-nemen lur, mergo pusat keramaian wis dipecah.
Yen biyen pusat keramaian mung neng Jalan Doho, saiki wis disebar ana Jalan Hayam Wuruk, Jalan Erlangga, sampai Stadion Brawijaya lur. Terus ana SLG uga. Dadi lalu lintas malah luwih sepi neng Jalan Doho. Dina iki dulur-dulur uga tak sepilne jalan stasiun lur. Kang saya suwe saya rame jarine. Iki lur, pertigaan jalan stasiun Kota Kediri. Bau-bau ramene wis mulai krasa lur. Tempat parkir sing disediakne ketoke kuwi wis gak muat lur. Dadi akhirnya ya tetep mobil-mobil, sepeda motor parkir pinggir jalan kiri kanan. Sejatine nang nggone ngarep iki kiri jalan ki ana tempat parkir lur. Cuman yen wis ngene iki tandane berarti parkirane wis full ki lur. Lah kiri jalan ana petunjuk parkir. Terus ki dalane satu arah lur, yen balik mendah kaya apa iki biyen sadurunge rame kaya ngene iki dalane loro lur, tengah ana tamane ngono. Urung rame kaya ngene iki. Lah biyen iki kene iki pusate toko-toko seragam sekolah ala tulis ngono kuwi lur. Saiki kok wis tergeser dadi kulineran. Pancen dasare wong Kediri iki seneng jajal lur. Seneng jajal, seneng jajan. Yo iki ora ana tontonan lho yo ngene iki hari-hari Jumat malam Sabtu, Sabtu malam Minggu ki yo ngene iki. Terus yen Jumat malam Sabtu utawa Sabtu malam Minggu ana band lur kaya ngarep iku. Jane penataane menurutku kurang jos. Tapi piye meneh saking ramene lur aku kadang ra ngerti yo. Beh wong Kediri ki jan yen kon ngene iki sopeneng. Wis bakule rata-rata bakul panganan kabeh lur. Ngarep kae lur kadoan gedung stasiun Kota Kediri. Terus ku ana lokomotif lur. Gerbong kereta kepala kereta api zaman biyen lur. Salah siji tujuan favorit, padahal ya mau ngono tok tapi ramene pol-polan, gak bocah, gak wong tuwek. Stasiun kereta api Kota Kediri. Parkir stasiun ki yo bendino full lur. Jan wong Kediri ki piye yo lek ku ngaran beh kotane secara wilayah kecil tapi penduduk iki akeh. Perguruan tinggi jumlahnya berpuluh-puluh. Terus mahasiswa jumlahnya sekitar 45.000 yang sedang kuliah di Kota Kediri lur. Ya saka jalan stasiun ki yen pengen metu iso liwat menggok nganan lho nek gang cilik utawa menggok ngiri engko liwat gang cuwilik maneh engko tak duduhi sing sebelah kiri. Dadi mobil ki pengen metu saka jalan sepur dadi menggok nganan engko balik jalan Doho maneh lur. Atase stasiun iso dadi kawasan wisata lur. Sanajane wisatawane lokal lur.
Iki lur, nanggone band-band mau maneh tak sepilne lur sedilut wae. Suarane kaya sapa ya? Ari Lasso lur penyanyine. Seminggu ping pindho lur bene, dadi Jumat malam Sabtu karo Sabtu malam Minggu. Band lokal saka Kediri lur. Parkir kiri kanan sepeda motor, terus trotoare dienggo bakul-bakul. Lagi lur, dalan sing sebelah kiri utawa sebelah kidul kuwi lewat cepitan gang lur, tapi ya rada gedhi iki mobil wae iso, cuman lek simpangan mungkin kangelan lur. Gange rada peteng lur iki. Kiri jalan dhuwur kuwi Hotel Grand Surya lur. Terus mengko yen toko-toko tutup ganti bakul-bakul sego pecel tumpang lur. Cuman sebagian wis padha buka kanggo toko-toko sing wis tutup. Lah iki nggo penutupan video iki dulur-dulur tak jak nang nggone sego pecel tumpang langgananku lur. Penak lur lokasine prapatan. Lah nek toko Santoso, toko sepeda, terus ngarepe ngono soto pojok, soto legend wis buka kae jaman londo lur. Lah sego pecel tumange iki lur langgananku. Motore tak parkir sik. Lur soto pojok. Ayo lur tak sepilne lawuhe, ana ayam, telur, terus sundukan, terus tahu, tempe, budel, janganku sambal pecel, sambal tumpangnya lur. Kulupe reno-reno. Campur sekulis sekedik mawon. Kemangi. Sambal tumpangnya, sambal pecele dicampur. Iki lur penampakannya sego pecel tumpang Kediri. Aku mang segone njaluk separo lur. Lek separone sakmene utuhe sak pira iki? Bismillahirrahmanirrahim. Oke dulur-dulur, iki video bakal tak akhiri sampai sakmene dhisik. Sampai ketemu video berikutnya. Wassalam.